senadyan wujude mung beksi. Dandan. Dalam. Aku yo bingung. Aku asese klemun-klemun ngono to, Mas. Beksi iki apa to, Dan? Aku tukang dalangi manten iki yo sik bingung. Lah nggih lho jenengan ki wong jane yo Parama Sastra lho. Beksi napa? Aku ngerti aku. Apa? Manuk bareng. Akawes. Bisa mene, Dan? Mas, mikir, Mas. Suarane. Suarane bosok mikir pok cilik. Tutup. Ruci tenggale. Apa ya kurang pinter MC iki? Ketok emete ditinggal dicipuk sing ndek. Iya. Oh, rumang sawung. Wong pula bali. Oh iya, ketok ora kuat tinggal. Wong piye-piye entar. Wah, yo. Terah mantan maling. Tak kampleng sanu. Mergo dadi apa-apa iki guru leh ngene iki kok. Alus manis tur merati. Mbak Dani, dalem. Wis suwe nggonku lelono. Kowe aku ora kelar terus terang. Alah alah. Wong kok senengane kok nyiso. Yo bene. Yo siji wae bare aku ora apa-apa. Wis. Sepuluh yang manggon aku lima nih jenengan. Oh, geng. Iya, wis ta. Sa uni-uni. Sisan moga. Loh, piye ta? Wong gur karek terus ne lho. Wis suwe nggon kula lono. Golek isi podhang kuning. Ibo bunga ing atiku bisa nyanding dadya tombo. Isor-isor seneng. Pokoke ndelasar-ndelasar mumpeng. Maksudnya ndelasar-ndelasar iki kok pase. Ku nek munggah nek kadang ngeranggeh kok. Matur suwun lho Kang Mas Geger. Monggo Mas. Piye iku ya semene duri rumangsa iku. Ngene wis mendelep ae iki. Lha iki. Suami kalau tidak ada monggo manjing gurune Pak Likur Bapak Ibu. Lalo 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 lalo. Thank you.
medal unjukan lho Kang Mas. Wis metu ta? Sampun. Nah, niku sing sebagian sampun pikantuk. Nggih mripat niku ya awas mentuk dan rumang. Kandhane penciumanku ki tajam kok aku malah wis matur jenengan nek penciuman. Aku ki yo ngumpul karo jenengan. Kowe bangsa dhuwit panganan cepet. Nenek gawean sosok delawer. Ora yo Dan. Ora. Aku yo jebleng serendeng ngumpul setahun. Kowe iku yo awet men nom. Wis syaraté apa to Dan? Sing nututi tuwek sing cah nom. Ya kuwi tak sama karo bocah-bocah iki kaya pantaran. Imbang nggih. Imbang yakin. Aku ki mbok yo. Aku jan ngumpul karo jenengan. Heeh. Kampang. Hey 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 hey. Dandut jaipongan susu ki meh kolu e rokokku. Jan ki nyong get-get e Dan. Wah, agek bar disumet lho Jan. Ora ngerti kamardikane iki Pak D sik lekas. Ha iya. Arep menikmati lho Jan. Arep nikmat-nikmate obong-obong to. Iya, mau untung ora kolu. Ya cilok nek klolo tenutis iki kok ya. Ning penak tenan kok yakin. Anjing. Jan, jos dasare jenengan mapan ning ngarep dekor. Niki golek aman kan? Heeh. Golek aman. Lah rumah sangku susah kaya gejek lho. Iki rek nguluri dele apa gudek? Karek golek jagung ya. Heeh, tenan guys, Jan, karo temanten imbang lho jenengan. Kula mau. Iki tak condro iki malah tenan yakin. Kaya isih manten baru ya Mas aku. Heeh. Alah-alah. Bul tenan. Heeh, wae. Niki pun expired, Mas. Oh, expired ki maksudnya? Kadaluarsa. Oh,
iki kodho iki sapa kok ya. Dadi umpama dikonsumsi beracun ngono. Nek aku ora. Postur boleh tua. Semangat tetap 17. Oh, nggih nggih. Rumangsamu kok ya. Tetep nggih tegangan. Tegangan dua-dua. Wah, tetep harus dong kok ya. Wah, ya. Apa hal hatiku kaklipang Sebab Dani.